ilmu iku kalakone kanthi laku sela wankas tegesekas ngantosahani setia budya pangekesing durhang korong kawula nuwun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang sahabat semuanya, berjumpa dengan channel Mbah Dalang Temon Sragen. Yang masih setia bersama channel Dalang Temon Sragen, moga-moga panjenengan sami selalu dalam kebaikan, murah rezeki, diberi kesehatan, kebaikan, kehidupan dunia dan akhirat, amin. Untuk sahabatku semuanya, ya awake dhewe wong Jawa aja lali marang Jawane. Di saat-saat ini banyak banget berita yang gimana ya, di sana ada yang berita kemarin itu ada gempa, kemarin ada berita banjir. Dan ada pula berita-berita yang seakan-akan itu yang satu dan yang lain kayaknya itu saling menjelekkan. Ibadah yang ini menjelekkan dengan cara ibadah yang itu, ibadah yang satu juga menjelekkan akan jalan ibadah yang lainnya. Kita orang Jawa, wong urip ning alam donya ning Pulau Jawa diwengku Negara Republik Indonesia. Nah, awake dhewe niku uripe niku pancen ya maneka warna. Sedulure awake dhewe niki sak Indonesia maneka warna. Beda suku, beda agama, beda adat, beda budaya. Mbok ya sing rukun ora usah do gegeran, ora usah do amut-amutan. Wingi ning berita rame ning TV. Neng lereng Semeru enak wong gua isajen, nempang isajen, gua isajen. Lu kuwi karepe piye ngoten lho iki. Wong dene sesajian itu juga yang memberikan sajian itu yang orang yang memberikan sajian itu man kapitayane dhewe agama-agamane ngaji mesti kemawon dia juga meminta pada Tuhan yang Maha Kuasa marang Gusti Allah. Muga-muga ora ana alangan apa-apa sak bumi Nuswantara mriki ana gunung Semeru. Ana lereng Semeru. Ora kok sajen ora salah ora luput didugangi diguwaki. Niki ngoten niku nggih. Dos pundi nggih raose kok kirang pas ngoten nggih. Kita sadar dan kita menyadari urip eneng Indonesia niku gelem ngakoni anane Pancasila dan juga kita harus menyadari kita harus mau dan harus mau berbhinneka tunggal ika. Mergo nang Indonesia iki sukune dhewe-dhewe wonge ya maneka warna duwe adat budaya dhewe-dhewe agamane dhewe-dhewe. Jangan kita saling menjelekkan yang satu dan yang lain. Mula ayo disasapi wong Jawa ilmu kelakone kanthi laku, lekasing kang lawan kas pedese kas nyantosani. Setya budya pangegasing durhangkara. Awake dhewe golek ilmu, golek wewarah, golek kapitayan ilmu,
sing jumbo karo rasa dhewe lahir lan batine diantepi. Kawruhe diantepi, jroning wong duwe ilmu kuwi ora ana liya mung gegayuhane pancatane nyuwun marang Gusti sing Maha Kuwasa. Deset yo bujo pangkesing durangkara, tegese iki ngilangne watak angkara murka, meperhawa nepsu. Ojo gampang nesu, ojo gampang nyalahne kono lan kono. Awake dhewe iki maneman uripe ning Indonesia kaya ngene. Mbok yo ayo sing padha guyub rukun. Lho iki lho sing momong Pulau Jawa, lambang Kiai Semar Badranaya. Nek kanggone wong Jawa. Lho ngoten lho nggih. Semar iki wong ibadahe apik, kapercayane marang Gusti Allah apik, ning iso momong ngemong, ngemong rasane sapa wae. Ngenake ing kiyas sing sesama ora nyalahne kono, ora nyalahne kono. Ngono lho. Monggo. Terus ya apa to do geger-gegeran ora usah do nyalahne siji lan sijine. Ayo to padha guyub rukun. Wong Jawa Jawi jawab, wong Jawa aja lali karo jawane. Ngerti lho nggih. Lha niku apa to ya? Kabeh niku penyuwune niku kanthi sae. Nek ngingeti TV, ngingeti berita YouTube, sedo gegeran, ngene gegeran, nyalahne kono, ngodos pundi ngoten lho nggih. Gondodo nang rasane dhewe sak api-api wong ngrumangsani ning salahe dhewe, arep tuminta arek makarep iki dirasakne iki engko nyacati rasane liyan apa ora lho ngoten lho nggih. Ora kok pasang sajen ning nggon lereng Gunung Semeru ora salah ora dosa diguwaki, didugangi, ditimpali sajene. Iku karepe napa? Nek jenengan mboten percaya ngoten nggih mboten napa, ngibadah teng Gusti Allah, nggo sing guyub rukun, nggo sing kanthi sae. Sing liwate dalane ngoten nggih pun ngoten, dalane ngene ya ben ngene, margo agama agemane ngaji. Gusti Allah niku mangertosi sedayanipun. Tumindake menungsa, pakaretine menungsa ning alam donya, gegayuhane menungsa, penyuwunane menungsa, Gusti Allah niku pun mangertosi sedayanipun. Nggo ndonga sareng-sareng lewat dalane piyambak-piyambak, kapitayane piyambak-piyambak. Bumi Nuswantara Indonesiaku selalu bersatu, berbinika tunggal ika, ngajeni siji lan sijine. Muga sempulur kabeh rejekine wong sak donya Bumi Nuswantara Indonesia. Sing merantau ana luar negeri, sing netep kerja ana Indonesia, sing dagang, sing tani, sing gayang apa wae, nggo sing do rukun. Muga-muga kerukunan iki menjadikan bangsa Indonesia jadi kukuh kuat, sentosa lan budaya saya ngrembaka hanjaying kawono. Mekaten nuwun sewu niki namung Mbah Dalang Tempon namung nggih ngayawara ning karo pripun nggih bayangne nek nganti kaya joger-gegeran terus engko gek kapan nek ketentraman terus sok kapan nek mung nanggap mayang ngoten lho nggih. Dados monggo negara digayahi ayam tentrem, budaya iso lumaku kanthi sae, negara iso kanthi sak adil-adile makmur sak bumi Nuswantara sak lawase. Rayu-rayu sedayanipun lepat yun pangapunten. Bila itu walidayah warido walinaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ampun supaya yun pambiantunipun dipun subscribe channel Dalang Temon Seragen. Matur sembah nuwun, rahayu, rahayu, rahayu. Amin.